bodone. Mboten angger iki sing dadi roleh, sing dadi jime Babrik Sarjo. Jadi mila angger digandane kok nganggo angus Babrik Sarjo. Seneng nggih, Bu. Kula nyuwun dipanteni Nggih, nggih. Sing iki apa nggih? aku mau nggih. Simu. Iki Mbak Yani. Lagune Sruning. Apa yo punegane iki? Punak pripun? Lagu lawas tralen lagu anak Urung bisa. Sami kali kula niku. Wah, Mbak Dwi, kanjane. J. Kula Marsono asli mriki mawon. Oh, Mas Marsono. Nggih, iki Loh, ternyata dia nggih. Jane kula bareng perundingan niku jane kepengin takon. Nggih. Takon Nah, dengan menika kan selaku wiras suara ya. Kedahipun menapa, Bu? Kedahipun wira swara niku. Nggih. Kedahipun niku nggih nyanyi. Nah, kedahipun nggih menika menjiwai seseorang contone. Kula niki nggih jenengan nggih menjiwai. Nggih. Jenengan kula anggap Kados. wong bakulan sing tuku wong elek ya diterima, sing bagus apa meneh. Oh, Lan ngoten nggih Mbak. lagu niku nggih Nggih kula sing bawa jenengan sing nerusaken anjir. Sinebut pahlawan putri Sinebut pahlawan putri Mas Dude, alon-alon mawon Mas Dude. Setunggal malih. di kesumane bangsa nyambung Bu Oh ngaten nggih. imbalane Imbalane napa niki? mangke ana ten mangke Ayo berangkat cok.
minggah wis lega rasane. Oh, apa nek kok minggah niku kok lega nggih Mas Dude nggih. Dude Herlino. lagu Tratapan. Sing deg-degan niku panjenengan sing pundi sing deg-degan? Nggih, oh terlalu nggih. Rampung. Lah sing nembang sih. Boten iki duet. Niki duet iki. Kok dadak diiling-ilingi dadak dipersani barang kepripun to? Kok mboten sedanten mawon. Mungkin ngoten. Oh, dadak dipersani barang. Ambek wis lung kabeh ngono. Telepon. Kulo mantan mriki pimpinan. Kulo menang perintah kalih anak murid. Dan ini kulo lagi kesupen lagi jadaban nggih. Kulo wakilaken niki anak buah kulo. Niki tiyang saking Cina niki. Saking pundi Cina? Cina kan nggih memper. Cina ning Cina ireng. Nah, niku jenenge singkatane Hitachi. Apa kuwi? Hitachi
Lagu sih janda baru. Jagete madhete mriko. Marem les. Deg-degan. Deg-degan, Mbah. Deg-degan apa? Mas Dek kok, Mbah. Deg-degan. Hatiku deg-degan. Deg-degan. Hatiku deg-degan. Mbah, kowe seratapan ora, Mbah? Ya rada teratapan iki. Padha. Karena sulai deg-degan Thank you.
Lego rasane ngati kawit mau kepengen banget ora diundang-undang. Ya paham. Kalau boleh anu kan. Padahal tak napa nggih Mas Dalang. Iya. Rene pun nyumbang lagu nggih kula